karo mirsani Mbah Baut. Anji. Nadyan wujute mung pleci. Ngono ya. Anji. Ora pleci. Pleci iki karo duding bapakmu ya, Nak. Nah. Ngeten iki? Heeh, ya. Kurang udut. Eh, ora kuwi dekuku. Oh, kuwi dekuku. Meneh. Ya. Nat. Nadyan wujute mung pleci. Eh, aja manut. Lah pripun to? Tenanan. Ngawur. Lah kulo mangan. Eh, kowe ora ngerti rasane pleci to? Pleci barang cilik ning ganter no tekan kene. Minggu podang nguni kur pisan pindul ana pleci to. Tapi ya unine, Pak. Pleci, pleci, pleci. Kok iki ketane ngene kulo wingi to jenengan sile. Oh, bener. Gunamu pin. Gunaku kan pin. Lah iya. Iki mana kesukaan. Pun gagang mangerten. Mangerten apa? Hah? Mboten nak. Ora. Ngerteni apa? Ya ngerteni. Apa ta apa sing nek dingerteni ya. Aku kesel dadi payung e. Ora, lha sing ngakon kowe dadi payung iki sapa? Nek kowe ra pek. Sing ngakon kowe dadi payung iki ya sapa? Lha kowe ra peka-peka. Kaya motho. Alah wis sembuh. Ya. Iya. Ki napa? Langsung mawon nggih, Mas. Hah? Langsung mawon. Oh, ya ora apa-apa. Rasa suwe-suwe kadang ono bintang tamu ini jenenge Mbak Baut karo Mbak Niken Sarin tuh mingi tak aturi munggah panggung. Oh yo siap. Di sepoti serepet metaraman wae Mas. Yo truk. Mbok yo sing pas jenengan ki ene ngendi to karep mungkin arep meneng arep apa ning mburi. Wah, kono nang arep gek mambu bensin tak ning mburi wae aku. Sing ning mburi malah sing mambu bensin. Lah wong bensine bocor kok. Ning biasane nek suami yeah. Itu harus ada di depan jadi mengawal istrinya. Nah, bener. Sing gagah lho, gagah. Dasare kok semene kok. Kayak wer udara wae lho. Nek aku kon nek pengawale kaya ngene iki gek arep kepiye. Ki ana pengawal ki paling ora ki kulambine sing ngleb-leb iki sik spray iki. Spray yo. Dinggo kowe. Kuwi enak owehe, kuwi enak owehe kuwi. Wah, wis ora ngoweh. Spray suwe pisan. Oh. Dadi maksud iki wis resikan ngono lho, kaya dilondre. Pandhani kok ya. Ngeteraken milu jeng dalu, mbok cange, mbok limbu. Kowe ki arep mbok mburi dalu, Mbak Niken Sarinto. Lah nek aku kok nek arep kok sing ngomong sing mburi. Oh iya. Wah, blok senane kok ya. Aku ning kok yo sing ngono. Kene lho ning kene. Sing cedhak. Kowe yo korden saka ngendi kowe mau? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu menika wonten sowan wonten. Iki ngopo lho? Ngopo to sak gelemku ning mburi kok? Apike jenengan ning kene? Aku tak ning kene. Sampeyan wae. Nah. Nggih, amit sewu nggih Bu Waranggono. Kuwi yo ngopo lho? Jaman tafal mlaku. Jaman perjuangan. Wah. Jaman ku janur kuning. Pangin iki syaraté ben iso menang. Oh ngono. Ingkang baken nderek Mangayu Bagyo. Nggih. Nderek kula nuwun katur warga masyarakat Wukir Sari lan sak kiwa tengenipun menika adicaranipun menapa Mas Dalang? Nggih menika peresmian Balai Padukuhan Wukir Sari. Oh mekaten. Peresmian Balai Padukuhan Wukir Sari. Nggih.
alhamdulillah. Derek ndedonga mugi tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinongko, Basuki kang KST. Amin. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Bukirsari. Luar biasa. Jenengan jenengan gek ndonga. Nggih, kita mau ndungane coba. Ndungane nek wis. Kula badhe matur nggih. Sami kalian bojo kula. Yo, iki onte versi dhewe ngono lho. Nggih, Kang Baken sami. Lah wong mau omah ki anggere wis siji matur rak wis sayek saeko kapti. Lho. Saya menghargai istri saya sebagai juru bicara. Lah, nanti kalau saya bicara sendiri berarti saya tidak menghargai istri saya. Lho. Jenengan niki sebagai apa? Sebagai berikut. Nah, niki bojo kula, elek-elek niki bojo kula no. Mas Dalan. Angel lho golek bojo ngeten niki. Lho. Lho. Nah bagus oke nek elek kaya ngono malah langka. Hei, ketoke alus ning sengak iki. Langka niki termasuk barang unik. Nah, perlu dilestarikan. Hampir punah itu. Hampir punah durung mlecet. Anu, eh sembrono. Lali aku. Spesies ngono. Spesies padake apa? Jenengan ki padake kewan lho, Pak, spesies. Ora apa-apa. Nek cara Mas Da kula tak niki nek cara kewane niku kewan nopo? Niku dinosaurus. Dinosaurus aku kabur semene. Kan enten to beberapa jenis dinosaurus. Oh. Nah, dinosaurus niku gede. Dinosaurus niku gede. Lah niki ora urus niki. Mene kok dinosaurus sing gede. Ngestaken dawuh ingkang banget menika mbok pilih wonten pamundutan lelakon menapa. Nggih, taksa penontone Bu. Luar biasa. Niki dugi nggen kula mriku. Lah jenengan ngene jenengan Tanjungsari. Tanjungsari. Lah kok iso tekan kono? Neng gerdu mau. Wah, ya maksudnya sing do mirsani. Lewat nelit cilik-cilik sing gedhe. Wonten pamundutan lagon mbok pilih. Wonten menika sing sugeng dalu Mas Dang kula iki kepiye anore? Duh, suru lanang nyuwun lagu Podang Kuning sing nembang Mbak Mega bawane Mbak Baut abon-abone transfer seri, apa 50.000. Alhamdulillah. Yang wis model transfer iki jenengan ora nderek bingah. Nderek bingah, pengin nderek bingah ya kurzong. Jare jenengan ki nek krungu entuk transferan entuk saweran ki nderek bingah. Aku ndungon nderek bingah tak tenteni kok ora ning klunting-klunting. Lupa ya. Oh, jamin. Ya. Harus baru. Kan ini enggak pakai lighting, saya bawa lighting sendiri. Jedut jedut jedut. Pak Lurah nenggani, Bu Dewan Bundari nenggani, wonten Pak Duko, sedaya perangkat ingkang rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Menika sowan tinimbalan lumantar Mbak Ning Duta Motor. Ya, di sana tempat niki, servis segala macam motor ya, Pak. Tempat servis segala macam motor, AC mobil. Motor ki lene asine. Lah iya to, mosok motor nang asine. Mobil. Nek mau disimak di mau. Nah, nah mau kae mau. Tulisane tulisane. Nggih, nggih. Oh nggih, siap siap siap. Oh, lah tenan to. Diwaos, diwaos. Nggih, sik sik. Ki mau. Jale diwaca niku. Oh nggih. Napa kok nggih? Nggih sik. Sing ngendi sik? Oh nggih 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 nggih. Iso maca ora? Genah cetro ngono kok. Nah. Lah ya wacane napa niku? Oh nggih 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 nggih. 100.000, 100.000. Nggih nggih. Nggih nggih. Oke. Nganti nek 100.000. Kene to. Salam kagem sedaya panitia dan warga Wukirsari. Nyuwun lagu Caping Gunung dari Pak Rianto UD Bleduk Semen Group. Oh nggih. Nggih matur nuwun. Katresnan kula tampi berkah barokah lancar. Amin. Nggih matur nuwun. Nggih ten mleh. Oh nggih. Nyuwun gendeng Asmarandana gandrung gendro cemplo. Terus kalian gubuk asmara Mbak Mega sing nganu ya. Terus gandrung ketoprakipun ingkang nyekar Mbah Arman.
cocok. Mbah Harman. Cocok, cocok. Niki sida diwaca, Pak. Oh, iya iya iya. Bener Pak Suratman Saputra. Oh, nggih. Pak Suratman Saputra. Nggih. Menika tadi duta motor yang beralamatkan di Wukirsari RT 08 RW 18 Balearjo Wonosari. Pasipun Bang Jo Sambi iki ngalor sithik terus kiri jalan utawa kulon jalan. Menerima servis mobil, AC mobil, isi freon AC mobil, pasang remote dan alarm, servis power window, center lock, power steering, kaki-kaki. Rasa midak. Awak semono midak dikira ora lara apa piye? Overhaul, scan dan lain-lain. Matur nuwun. Radio, radio. Sekarang yo membiayai ngono ra diaturke yo. Piye iki? Padha-padha nopo transfere. Ada lagi iki. Nggih. Oh nggih jeneng iklan kaos lho niku. Oh nggih monggo. Nggih. Cang-cang iki lho adol kaos. Oh siap. Adol kaos. Nggih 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 nggih. Nggih, ngoten niku berbagai macam model dan variasi. Oh iya iya. Ini saja. Jaket juga ada. Iya. Enten sih ukurannya alit enten betul. Oh enten. Oh gini. S enten. Gua lah wegah aku. Lah. Kadem menung anggo kaos ku. Maksudnya ukurannya kan ukuran ki S. Oh tak kira anggo S ya kena. Krik krik kan anggo. Kan biasanya semua ki M. Wah. Wah. Ulo double L. Malah double triple XL. Nah, nggih. Monggo menika. Sing dawa regane 80. Nggih. Sing dawa 80, sing pendek 75. Oh, 75. Oh iya. Monggo sing badhe ngersakaken kaos lengan panjang, lengan pendek, kita melayani di belakang klir. Sing ngersake monggo. Apa di depan? Distan, distan. Di distan siap. Siap. Monggo sudah ada panitianya tersendiri. Monggo ingkang pun dirumiyen lagun pun. Mungkin yen dereng rampung. Oh, dereng lonto si santai mawon sak tekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula panjenenganipun Bapak Rubiono RT 01 Wukirsari Balearjo. Mbak Cangik kula nyuwun gending sesideman. Gending menika kula kentonaken kagem kru-kru reok ngudi sari budaya kalian warga Balearjo sedayanipun. Matur sembah nuwun. Yo. Siap sampeyane kacer nanti yo. Transfer, transfer. Transfer. Oh, isine ning jero. Oh, nggih, nderek pinah. Alhamdulillah. Nggih. Iku wong nenten 100 lho mlebu kono lho. Niku kuwi Pak, kuwi Pak. Nggo nek kira-kira nyilakani di pasrahno kono. Mboten kula mung ngomong, kula mung ngomong. Matur nuwun pun diemutke. Nggih. Kok iki tuwas tanggu jajan nek marai melangi rak ya cilaka. Mending sak oleh aku. Oh, tenang to, Jeng. Tenang. Tenggani Bunda iki Pak Lurah. Bisa-bisa apa nggih? Mboten, mboten napa-napa. Rahasia iki. Rahasia. Nggih, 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 wis. Nek jenengan pengen bisik-bisikan. Ora. Nggih, kali Mbak Mega no. Ora gagas kula. Oh, ora gagas. Sugeng dalu, Mbak Ibu. Mbak Cangik, nggih sugeng dalu. Nyuwun gendeng sisi deman duit Mbak Mega kalian Mas Dawo, nggih, nggih mawon. Siap. Salam-salam kagem pandemen ringgit Purwosdoyo sugeng ngamriksani saking Burian Semarang abon-abone transfer. Oh, kok transfer kok ning kene. Alhamdulillah. Arek pingah. Arek pingah nggih. Dadi anu mbok setunggal. Nggih. Okay. Dhisik dhewe mau enten podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Kali Mbak Mega napa pripun? Wah, aja sik. Nah. Oh, deman-deman kok ndak kecapean. Pepatah mengatakan apa? Dari mana datangnya Mega? Dari Mazda turun ke hati. Iya. Ngomong apa? Ngomong apa? Kali sinten iki? Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa. Nggih, jamak lho ngati. Biasa mawon. Wong tuwa iki yo ngene kok. Wong tuwa dipliru. Mbak Elisa, kuwi biasa koyo Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa. Wah, gegeden kuwi. Lah, kudune S ora M, mosok ngono kok L. Elisa iki tegese L jeneng ora Elisa. Oh, tak kira ukuran. Ora kok ukuran. Monggo ana Elisa. Monggo ana L. Apa padang kuring iki arep digawe corak sragen. Lah Mbak Elisa kuwi suarane khas. Oh, khas dusun apa khas desa? Khas no lho maksud iki. Khas iki maksud iki ciri karakter. Oh, karakter iki sing karakter. Kae karakter.
Sliring lah. Yo yo. Sliring kuning. Yo. Ya kene nak. Nggih. Tak tulungi nak. Nganti kaya ngedono usuk wae ditulungi. Iya. Ora lah ngene iki lho. Bapak Ibu ben mirsani nom-nomanku mbiyen ki ngene iki ta. Ambek ngilo. Ora mungkin nom-noman kon kok tuwane dadi kaya ngene iki ki. Lah mbiyen yo rengi-rengi ngene iki bareng ketemu jenengan dadi mblungkrak kaya ngene. Mangsane aku pokal gawemu. Pokal gawe. Mbak Elisa, sugeng dalu, Mbak Niken, Mbak Baon. Sugeng dalu. Sehat apa melek? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngopo kok kademen? Jenengan kademen ta? Ngopo? Bayar. Diambet-diambet ben tak kademen. Ora aja ngono kuwi nok. Lah pripun? Jenengan nyekel sik kono. Sing mriki. Aku nek iki bareng. Nah. Kompeten kuat. Mbak Baon. Kene nak tengah nak tengah nak. Aku sing dhuwur. Sundalu, Mbak Limbo, Mbak Cange. Nggih, Sundalu. Nggih, Miru Sundalu. Ora wah-wah pol keturunan aku. Pak, Pak, Pak. Meriang barang wis ada yang beda ta iki? Sepertinya ada yang lain. Iya. Yeah. Aku menemukan sinyal-sinyal lain. Biasa. Apa? Namanya kan anak muda belum stabil. Masih naik turun. Apane to angin banter wi goyah. Bapak. Mbok yo kaya aku iki. Ngopo? Arep ana angin ribut ora arep bakal. Napane sik dere stabil iki? Yo keadaan, keadaan. Keadaane stabil. Biasane kan ora yo cangik iki. Oh. Malah wong stabil, wong stabil. Stabil ora batuk. Loh, aku ki le mangan ki geges kok. Lah ngopo? Lah entuk pangan yang ora kajen. Lho. Wong tua tekan bathuk barang. Neng nek ora di bathuk ya iso ciloko. Lah, lah uteke ning bathuk kok. Heeh. Kene-kene nek oil. Iya. Yo, monggo. Kene kula di tengah. Oh iya iya iya. Tengah jero jane no. Sing cilik ki tengah. Pripun to niki? Tengah ki ngendi nek? Tengah ki. Ki malah madhep nang endi? Lah madhep pundi? Munggah. Ngapa niki? Ha iki do turu lek karep. Ya ampun to. Ampun. Yo. Mas Dalang wis sembuh to? Hah? Wis sembuh. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Emang sakit? Iya, katanya sakit. Glosor wis sembuh lah sakit sakit glosor. Kok kamu tahu? Sakit ki nek kur sakit pilek kuwi umum, sing lebih parah ki nek nganti sakit hati. Iya. Kula wong iki los ora tau lara. Lah los apa wingi yo kejang-kejang ngono kaya. Dari ngomong los kok kene ki templeki barang-barang. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Soale melihatmu dengan yang lain. Iya. Iki opo? Sing ngene iki. Ya. Bawa, bawa, bawa. Bawa. Bawane dijak mboten ya. Oh iya. Bawa ngripatu. Bawa. Oh nggih. Nadia. Nongko diganti cakepane. Cakepane napa? Karo mirsani Mbak Baut. Anji. Nadian wujute mung pleci, ngono ya. Anji. Ora pleci. Pleci iki karo duding bapakmu ya, Nak. Nah. Yo. Ngapain iki? Yo. Anji. Kurang udut. Eh, ora kuwi dekuku. Kuwi dekuku. Mene. Yo. Nat. Nadian wujud temung pleci. Eh, aja manut. Tenanan. Lah pripun to tenanan? Ngawur. Lah kula manut. Eh, kowe ora ngerti rasane pleci to? Pleci barenge cilik ning ganterno tak kandani. Malah lincah nginang ini iki. Tenanan lho kuwi. Lah iya mas. Gila anak wedok. Wingi ngupodang muni kur pisan pindho lene pleci to. Tapi ya unine Pak. Pleci, pleci, pleci. Nek podang pripun? Podang ki yo put put put. Ayo ora koyo. Peksi no, peksi aja diganti ya. Wis kolu, wis kolu. Wis kolu. Wis kolu. Gak jujur sego. Ya apa kaya kumbang. Eh tak goleke ngeng kulite. Aja ganggu to, Pak. Eh natos wetengmu, kuwi gak ono obat puli. Men ngopo? Ben iso cenul-cenul. Obat puli iki wis genah nang kowe ora usah. Kira-kira weteng repot iki rasa digawa atos wetengku. Ki ganggu obat puli. Obat puli sing jenenge bleng bleng bleng.
ayo. Sosono. Mbak Bau mimik sik, mimik sik, mimik sik. Atuk kebablas. Apa? Mimik sik. Boleh ayo. Ngene iki lho. Jangan, jangan no. Gak itu kan sih. Itu kan bagianmu. Oh, kamu yang itu. Yeah. Mbak Mega yang ini, kamu yang ini no. Sudah, Ibu sampun. Sampun. Kunci. Aku ya untuk bagian. Sampun. Aku ya entuk. Oh, nah. Mbak Bau. Kowe ora entuk bagian. Nganti kaya dagelan tipis ya sampe dhewe no. Apa-apa kon jagake. Jebulan. Bagiannya sithik ngene iki lho nek wong sugih iki lho enak apane Mbah enak apane Mbah panas jebule jebulane iki sangu dhewe lha jobo ki hanya barang tak malah maknyas anu Mas disut iki iki wah terane dipencet iki iso iso matung ngono itu orang guna aku niku gini sinten toh? Anak paut kok yang guna makamu yang guna aku iya kok ini katanya gini kulo wingi toh jenengan sile oh bener guna mu pink guna aku kan pink lainnya ini warna kesukaanku lho mbak itu? Iya ya tuh gak aku ya masa murah modal gue kuno iya terus warna kesukaan apa pun tak jadi jalu ini kita rewangi oleh nih masa ini online online lewat HP lho online ya oleh ini loh loh cari barang ini warna kesukaanku lho wih cukup jari enak naik gue seneng no lihat terus jadi barang-barang disenengi no rangkepan ini yuk eh dulu rangkepannya dulu rangkepannya si anu tasnya gambar janda bolong kayak si toyo tingku eh ojo tangkap bu ojo tangkap wilayah saru lho pak kawai diwi ditenggani pak dalang kondang wonten pak sigit mau mirsani jih menikah ngakleng garwo matur sembah nuwun aku ngumun lho lah ngopo anek sigit ane semono kaya tahunnya sepiro lho kudunya sigit kan cili lho sigit semono aku nyigit lombok cili bis yun pangapun kumpung eneng kene bucu kulo so keladuk ngeten iki ayo ora keladuk iki kur ngapunten Pak Sigit guyon mawon ireng manis ampun pasang walat ndredeg aku ndredeg Pak Gatot untung mboten kudanan wis bengene iki kejutan ora kalap luar biasa nggih monggo ireng halus manis yang sab siapa kue ngono kuwi hati jos wis enggon aku isi pot yang jenar kowe paku tangane tengene tangane tengene ibu bunga gong no cedak ono no nyanding ngopo lho jenengan iki mbah niki kepripun bu e pak e niku iki lho kon ku gandul iki yo tak dukke siji loro telu nah wis amit amit dicantel ayo no nyanding bison nyanding nyanding bison ngengeng ya ngengeng ngono kuwi no nyanding nyanding bisa dadi oh
ditonggake. Ha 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 ha. Iso. Aku ya iso lho, Pak. Coba. Tombo. Iki ora tombo ning ngono ki ombo. Niko yo. Mangga, padangane katur. Padangane katur, monggo. Esu awan ning omah wis ora rasan kalu Yeah.
Nono Elisa. Selamat ya, Mas. Duh. Duh, hati-hati kan Nono. Tak tulungi. Mikir di lu anu awas nang. Oh ya. Oh, perhatian sekali. Biasa. Aduh, biasa. Ngandekno aku ki nek karo jenengan lho, Pak. Arep munggah medun galengan ya totoke bae. Iki gur munggah panggung semene we, Mas ya langsung hati-hati hati-hati, Nduk. Ya, aku ki lek ora memperhatikan aku ora mergo ora seneng. Lah mergane mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Kuat karepmu ora karepmu. Mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Nyatane aku saiki kuat tenan. Masa coba-coba. Oke. Wah, yo lho. Gara-gara didikanku lho. Bandemke wae sisan. Bandemke dengkul mlecet. Mangsane kaya lho didikan saya. Ki nek ngamuk, wah piring tek bareng-bareng tek. Ya, ya, ya. Jare kon kuat. Maksudnya kuat ki mandiri, Bu. Ya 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 ya. Biasa to nek usia ngene iki yo isih. Hati-hati. Manjat. Penono ngrimis 50 45. Sandung diples biar kowe. Manten dawuh onji Pak Lurah nyuwun pangapunten. Amin sewu nggih. Mas Da. Matur sembah nuwun Pak Agus, Pak Lurah sehat-sehat. Alhamdulillah. Bu Dewan, Bu Dari sehat-sehat. Alhamdulillah. Pak sehat-sehat Pak Lurah. Bu Dewan sehat. Lah, endi kenapa? Pak Lurah sehat. Bu Dewan sehat. Tasih sehat Pak Lurah. Mbah Baut gawe. Lho, aku Pak sehat. Ane beda. Nah, lek iki rekoso lek menjemput rezeki iki. Anu jandal pundi apike? Rasane abut niku. Ning butuh kula niku jan ajreng niku. Bagus nggih, bagus Pak. Nggih bagus nggih. Menika ingkang ngawe. Ke mesake baut ngono. Yo nggih. Nah, mesake teko jare. Masuk semene teko kaya ngene iki kene nek gur kari yo. Eh awas jare. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Dawuh menapa Pak Agus? Oh, saking Pak Nato Raweng. Ngopo kok njero nesu e? Nyuwun lelagon kembang rawe. Katur sedaya warga masyarakat Bukir Sari nggih. Matur sembah nuwun. Sehat-sehat Pak Agus nggih. Nggih. Sehat-sehat. Ora mempan. Ora bakalan kok. Sehat. Wulang nggih, Pak. Pokoke sing penting ngodinunga penting paringi sehat. Sampun badhe mriko. Kok kula nek mboten nenten tinggalane nu gampang supen ya, Pak. Niki lho. Lah kowe lho ditinggali. Nggih, matur nuwun. Kula karo wong wedok ginuk-ginuk. Wong lanang kur kon ndungakno. Wong wedok saut. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Apa niku? Menika wonten katresnan saking Pak Lurah Bali Harjo, Pak Agus Sulistyo AMD. Nggih. Lagunipun Gugur Gunung. Salam kagem sedaya warga masyarakat Bali Harjo. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, guyub rukun, ayem-ayem toto titi tentrem. Amin. Matur nuwun Pak Lurah, keterbukaan transparan. Ya. Matur nuwun katresnane, mugi berkah barokah lancar pun lintu kata kula derek bingah sakit mangertosi menika menika saking Pak Narto Raweng ugi peparing matur nuwun katresnan kula tampi dilumpuke Bundari kata sanget nggih wis engko dindum bareng-bareng nggih niki saking sapa niku sapa Bundari niki Bu Dewan Bundari ayo dingge sinten niku dingge umum dingge umum niki mangke dingge umum dingge umum niki dingge sinten Bu. Oh, lara umum tenan to. Kangge niki ibu-ibu Waranggono kalih Mbak Niken Sarinta. Sopo ten kok? Nek Mbah Baut rene mboten sak mboten. Sarujuk kula sarujuk. Sarujuk, sarujuk. Mergane jenengan pun entuk bagian dhewe. Napa luwih akeh lho. Oh, dangre ngono ya kurjong meneh iki nggo aku ya. Eh, Pak, tenang lho tak bagi. Nyo. Gusti Allah 2000. Gua parkir, gua parkir. Yang kau neng gua pipis lo, 2000 ki.
kan aku. Ha wingi aku pipis di 5000 ke ora nang susuke mang pipis meli mamon bah ngukur tak ngene. Men genep. Niku kudune manu meh ping kali bah ning 1000. Monggo ngapun di rumiyen cekat-cekat medalipun. Nggih kathah pamungkutan. Ngukur gunung niku wau terus kula ajeng napa interaksi kali penjare pun Kisi Getarianto. Oh nggih. Nek kersa lho nek. Oh. Interaksi iki sing go nyambelke to. Interaksi. Oh. Interaksi kita tegese mawan pangandikan. Oh. Berkomunikasi. Oh. Yo Mas Oki yo di buka bonang gugur gunung yo. Oh, gitu. Kur gitu yo. Seneng banget ing mengi nek Mbak Mega kepiye Mbak Mega kok koyo nek kula sampun mawon kalah awu Mbah waduh ora sangono mengko tak awoni tenan ora maksude kalah awu ki kepiye kan ngendikane Pak Sigit wau kabeh padha sing kalah awu apa ngomongo karo wong tuwa Mboten Mbah Obeng, mboten kula mboten. Mbah Obeng piye to? Lah men pisan-pisan ora baut wae kok. Lah ya bener Obeng. Cuman di ngene. Mboten Mbah Obeng. Oke, Dik Tang. Apa kuwi? Eneng Obeng, eneng baut, eneng Tang. Ngomong karo Simbah eneng apa? Niku sing caping gunung niku. Oh, caping gunung Pak. Iya, iya. Karo Mbak Mega. Wah, pokoke Bu nganu tono ketok ae kok kaya memikirkan sesuatu. Nek ora mikir ya edan to ya. Ya maksude ketok iki di masalah pribadi opo? Lho napa to? Lah kok karo lirik-lirikan kono ki kira-kira ning opo? Wis bareng dono lho. Napa to Mbak kok ket mau sinis men rong lho ora ketok iki. Lho Mbah kula iki penasaran ajeng terangkep kan jenengan. Pripun? Napa mantane jenengan niku garwane Mbak Niken beneran? Nah, bojoku ki loro. Lho. Maksude loro? Sing siji ki tanggung golek rezeki. Terus? Lah sing ngeturna aku bendina kae sing entekno rezeki. Oh, ora nyambut gawe ora leren ya
aku rungkris-rungkrisen kaya ngene iki wong kur nggo liwat ya, Dik. Bojo panggung, Nok. Aku karo bapakmu ki bojo panggung. Nah. Ya wis kaya batih dadi. Heeh, ya wis. Oh, nggih. Berarti nek tiyang gedhe niku berarti nek tiyang agene gedhe niku angsal to ngoten niku. Ora wis gedhe tenan, Nok. Oh, nek nek cilik ora oleh. Wojo engko ndak gedhe. Maksudnya iki ndak engko pikirane tekan kaya wong gedhe ngono lho maksudku. Ya nek nek sing lakon terus kaya iki. Senengane iki jenengan nek ora kok kowe tekan kaya ngene iki jane ning apa iki ndak kita jane ning apa napa kira-kira. Lho, lah kata tiyang baper kok ya. Oh, pantesan. Ketoke kowe diduakan kok. Mboten, mboten ngaten lho. Terus ngomong karo wakamu sing ngendi? Lho kan. Ya boleh, ya boleh, ya boleh. Aku ki yo iso suluk kan ini. Jali, jali. Kepiye, kepiye? Oh, ye. Pelecehan. Lah ora pas kuwi. Ayo, caping gunung. Pun mboten napa-napa caping gunung. Oh, yo. Go PR iki. Ada sesuatu iki. Kene iki ora ngerti isi atine. Oh. Lah napa isi atine iki? Lah napa isi atine? Aja melu, aja melu. Men, kasih waktu, kasih waktu. Kasih waktu. Dari mana datangnya Mega? Dari Mazda turun ke hati. Iya. Siye, Mbak Baut, siye. Ayo, Nak. Caping gunung, Nak. Ya, karo Bu Niken. Nah, yo, Nik. Karo Simbah, Simbah Niken. Ayo, Pak. Neng, di. Yo, kene, Mbak Turino, yo. Saben bengi. Kono kuwi malah nangis. Ketok banget neneng beban. Nyawa. Wah. Ya nyalot yo, nyalot. Ko iki sing nyolot wae. Hah? Kuwi dak. Tau geduren niku cemantel teng pengeret. Sepinten cepi? Dadi dhuwur kengko sirah isik. Nah. Mulih tanggo sirah. Yen. Memajang. Waduh. Iya. Anyar enggak. Majang. Iso pindunan main kacek. Hamong karo jano kuning. Urung mumpul, Pak. Urung mumpul aku, Sul. Mas Sulis, Mas Sulis. Ayo Mas Sulis ki yo Lis, ngono kok Sul. Mas mono kae regane pira? Gegeden. Ayo Nak, tereske. Kembang Nak. Kembang. Bayi wato. Yo yo. Pacitan Pak, nyoba ranjenengan. Endi? Nyoba no. Pacitan cakep. Pacitan. Ayo. Urung enak kok. Ora maksud iki bawane. Maksud iki cakepane iki ngono kuwi. Oke. Pacitan. Woi. Thailand. Goyang apa nak? Thailand. Wah, oh, goyang, goyang Pargyo. Pargo. Goyang cah saiki iki sing rada ngene. Kira temene duk jeduk jeduk.
Nah, duk jeduk jeduk. Iki mboyoke rodok ngene kedhe dimainke. Walah ketepadan oleh dek munyo aku. Itu ora main dimainke lho, kurang dimain tenan bahaya iki tegane. Aja wani-wani karo wakamu. Ayo panas. Yo, panas damoni. Panas. Godian panas sudah dan panas haleng-haleng gedek caping capung sing penting yuk yo sasae ora kudu caping iya iya amoh caping gunung Nadyan Wadon ratanya Nadyan Wadon Sarto Tugio Sarto Lanang Uyuh, Sarto Lanang Sarto Tugio Sarto
ora apa-apa. Ketimbangne telat anggur mangkat dhisik. Iya. Ora apa-apa ya. Ayo disiplin. Ditenten aja kok ya. Nah, napa niku? Ditentenan maksud e. Ditentenan. Iya. Ya, digangke nah. Tadi gelo anu lho mereka. Syukur. So parek terong manut aku. Syukur. Oh, kursau terus kok ya. Syukur pisannya. Lah yo arep gulungane sik. Lah iso bae muncul gulungane juk glundrung. Nyentikani dawuh sampun Mas Dalang. Mbak Niken, Mbah Baut. Dawuh. Niki hiburan to. Nggih. Lah nek hiburan nek kokean iki yo kula kinten yo njuwarai. Betul. Nggih. Betul. Mila di niki limbukane di cukup semene nggon digojekan di pedot tekan semenerian mungkin kalau aja kena goro-goro. Oh, makasih. Sembah nuwun. Kulo kalian bojo kulo, mawi sing ngaturke keladuk kurang duduga nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun sedaya panitia. Ugi katur warga masyarakat Wukir Sari dengan slogannya Wukir Sari migunani. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wukir Sari migunani. Kata lepat nyuwun pangapunten, bilahi topik Lidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo katur Mas Dalang, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah
ora paham ngombah sarang. Wis digawe ngene ora masalah. Lah yo wis awake dhewe iki wayahe seneng-seneng. Lah iya lho. Lah iya kudu kuwi. Lah iya. Heeh. Awake dhewe bengi iki sowan ana ing tlatah Perdukuan Wukir Sari Kelurahan Bali Arjo, Truk. Oh iya. Heeh, alhamdulillah. Sing wis kepareng ngresmekke Bali Perdukuan. Ya. Karo ruwat bumi utawa mbuang tatal. Ya, utawa resik lingkungan kene. Ya. Muga-muga tambah sansaya ayem. Amin. Sansaya kompak, sansaya guyub rukun. Ora kancan yalah kutut manggung ora. Gua nang maca dhewe arep kutut manggung reng. Ya, siap tok nek wektu to lek. Nah, ya. Agak setengah telu ya. Ya. Lampu jam itu santai wae. Ngan kruyok laler, ngan kruyok laler. Lah iya. Heeh, wis nanti padang kentang-kentang ae. Ya. Heeh, wis ya sak perlune wae kalau sak madya wae. Eh, lah iya. Heeh. Ya kepenginku ki cara klasik lho. Ya cara klasik ora kudu tekan Padang nungguin jurura ya penting kaya sing digedake Pak Sigit mau kaya sing digedake Ki Sigit Arianto mau sing penting rasane Jogja ki krasa ya nyatane ngono ya garapan oleh kena masalah ora masalah sing penting rasane Jogja ki tetep ana lah iya heeh kuwi kudu kuwi awake dhewe ki minangka mapan ana ing pepengkon Jogja. Ya. Wis iso-iso ya di gawe apa ya? Jogjane iki ana ngono lho, krasa ngono lho. Lah iya. Ya. Gimana pamundutan Selendang Biru? Oh ya. Tak maca isih sisan diwiwiti ya, Tru. Ya. Tak buka celuk ya, Tru. Ya, sing tuwa kan sampeyan. Lah iya. Ya. Terus mengko kowe, terus mengko karo Bagong. Wah lah iya, aku ki karo dhewe wae. Ya. Jan aku sing ndangdut-ndangdut. Oh. Guru-guru kok ngundangdut seraginan ki ra ya ora. Ora pareke to. Wah, nek aku pareke wae. Ya. Engko ndak ora komplit rumah saku. Oh ya, engko ndak curhat meneh kok. Ya iya ora apa-apa. Aku ngomong seneng ditunggahi alisan wis merengut. Sopo embuh yo andane yo ujane ndek masalah lho aku masalah yo kurang 10.000 kurang 10.000 utang pulsa wong ora mikir sing ora-ora sik to seneng ana ora aku seneng nek wis menyura oh menyura gak cara Solo yo yo menurut suruh na Elisa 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 kan lah iya kali lah iya ya lah iya ya kedepes ma aku nyawang olsin doang rindu krungu suwantene Bu Susmiati. Ora Elisa-Elisa. Meneh wayahe dhewe-dhewe iki. Ya. Anyel rela. Ya. Hanya Be
endang biru among ngenai hati nuratakan batin setiamu. Bareng malah kue ora dhewe wes pengen ngrungokke suarane kanca-kanca yo wis suwe ra ngene iki yo biar iki pisan latihan ngene nang omah iki latihan iki mesti gara-gara bukane gendeng selendang biru yo nek ora ngono yo apa lah yo selendang biru iki kok cetep ana tak dunu blaku tak blang yo ditekke khusus Miati yo tetap penuh janjimu selendang biru saking Pak Pasio SH Mbolo Cikunir Bekasi nyuwun selendang biru. Yo. Heeh, ora apa-apa. Yo. Kulane genti. Ya, iki penjaluk mulu. Penjaluk ku. Men. Oh iya, ya men. Pak Jadi seneng. Lah iya, wis bolongane. Oh iya nang ngono. Ya iya. Yo. Wingi bar mampir lho, Tru. Mawawan kok wingi. Iya. Aku ora medun. Lah, ndak tadi obat nyamuk. Ya. Sengaja aku ro Mas Parjo ora medun. Lah saiki Mas Parjo mriyang. Oh. Dongake ben mari. Mriyang. Ya, ora apa-apa. Ya. Ya Bu Tarni ya. Selendang biru setiamu selendang biru apa kata Mbok D mana yang YouTube ngedelok komen jos iya ya cintanya ya ya gak rasa janji menepati tetap pernah janjimu selendang ya maca layang bro ya saking kula Pak Edi Komis Kerajati Jogja apa KR Jati apa gitu
nyuwun pepeling dipun koraken katur juragane roti, semoga sukses jangan ploson dada payu semenu gunung gitu. Oh iya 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 ora apa-apa iki cariin dada payu nang kene to. Oh iya arep apa nulis ya menisa kertas iki gaweane mung nulis tok wae ora ya ngorek-ngorek bathukmu kowe bareng wae orek-orek baduk itu ada orang ada yang ada tak boleh aneh sih ini orang nyelip-nyelip. Oh iya sugeng dalu mbak wuih ini mau gak sih nganu apa jenisnya oh si jeman sampun ya oh iya transfer itu ya rati wajah terus ada ini yang ngurahman ke ada ya gubuk kasmoro ngerusaknya mega jongko sih oleh klasik sih oleh ini klasik ini kewajiban guru-guru lah iya kaya mau wis selendang biru wis aku selendang biru wis marem bro. Oh iya sesuai bengi meneh lah masalah iya sesuai bengi ya itu nge iya ini wis ganti dino iya aku harap nunjuk bu sus lah mau bu sus wis orang popo orang mbok bedun wae yo ora apa-apa kuwi. Mbok bedun. Sing arepe ya ngono dhewe kok. Oh la iya, ora apa-apa ngrene kono saka kono wae. Aman aman. Lah iya, heeh. Ya. Ate iya mbok bedun. Budiya kutut manggung. Heeh, engko dioper bawane ya, Tru. Oh ya, siap. Heeh, engko budiya neng Butarni, yang Butarni neng Busus, ke Busus neng Siwayanti, ngono ora masalah. Oh iya. Ya. Wayanto. Ya, anu. Ayo Bu Tia. Heeh. Ya. Ngalor wae ya, Mas. Loro. Seket lo ya tak dong mengkoran blok dewe ya nek uman kabeh dene nek sing ora uman ya aja sakit hati ya ya di aper tro ya aper wong iki ting kruwi ha ting kruwi anger nggo bengoki ting kruwi wes ya tanda-tanda kreminen oper kok jale didulek nganggo dulekan pete modelmu unda-undamu kok nganggo dulekan bareng jarang aku yang meng saran kok saranku ki sehat iki yo demi kesehatan walah saranku ki apik iya ya kene ya Siwayanto Siwa Yanti ya mesti bojone jenenge Yanto urung mesti bener eh nggih leres poso nggih wah ndak wis jodoh jodoh pripun pun sehat Mas Da alhamdulillah isih apa jenenge proses kula dereng ngaroke lek sik tatung yen pundi to nun dereng ngaroke kula sik tatung yen pundi lha iki kene iki pengen mau piye? Pengen dia tahu. Kaya bapaknya kimpul ini yang aku sapa? Pak Sitarsi itu ya bro iya iya apa tak sikilku di dengkulku di ubel-ubel perban itu lo yang dulu ngene gini itu aku nyawri ya ngapa pengen nah no jodoh
pengen kok yo koyo ngono lurane ra yo. Eh aku yo meng ngomong. Ngapa pengen? Lah lek ngiling-ngiling-ngiling nemu di jangan di wes ora kedawe. Ngapa pengen aku yo ngono. Yo. Yo si Wayanti yo. Paraku kodrating Gusti. Kodrating Gusti to. Lah iya. Heeh. Misale ana alangan apa-apa ditampa disyukuri alhamdulillah. Yo. Tekes Gusti iki sing ngelekke karo awake dhewe. Ya bener. Bener kuwi. Lah iya. Heeh. Lah iya. Apa lagi dule? Kidule. Apa dule Mbak Yanti? Anu wae Bu Bu Jati. Ya ya Bu Tarni kowe iki aja sok sembrono ngono kowe rasane ora. Kowe ora sembrono lho Le. Eh mboten nglom niku namung gundah sikile ora mari-mari lho. Weh mari kaya. Melake iki padha. Mi. Lah iki meng guyon nek guyon ngene iki enggak terus nang kawuningan mboten wonten sangkur paute kalih dunia nyata kenyataan. Yo beda ado karo kasunyatan kowe. Apa dikira weh aku namung ngono kuwi mengko pemanis panggung ya yo Bu Tarni yo ning lah aku nggak mau ngerti uang tipu malah gue salah yogyakarta gue wah kena tipu anu ah gue tahu urus uang tipu saya tak konir lah pulau lah uang sulan bisa baik uang nak saya loro malah saya getak putih nih yo siapa ini? Bu, anu, Susmiati. Ya. Lor. Ujung. Har katakan kan kan. Har katakan kan pong ngetuke kempul ku ya ora segitunya to kok ya
masalah pribadi aja digawa ning panggung. Aku sih harap. Mundak nopo Mas Gareng? Hah? Mundak nopo nek saya wong iki mundak piye? Saya wong iki ya mundak. Ndak ora ana kena mundak. Mundak. Ora suwe. Aku suwe no. Ah mosok ora. Wong aku sok di komplain Mbak Yu kok. Es lah, kowe ora ngerti sak nyatane. Wah, aku diomongi Mbak Yu dhewe kok. Bojomu dhewe sing omong aku. Ngono lho. Sebenarnya ora tegese ora suwe iki. Lek dolan kuwi sok kerep ora suwe. Sedelo. Jam 10 wae wis mulai. Pura-pura wis dolan. Bareng isak kuwi 12 dolan, jam 10 mulai. Aku jam 1. Aku dicurhati Mbak Yu. Mbak Yu kuwi nangis-nangis. Masak? Lah iya. Iki piye Dik Petro kek Dek kakangmu kaya ngono kahanane. Wes seneng aku kaya ngono. Lah iya. Jamune apa ngono. Jamu men betah melek wengi lho. Kuwi soalé ngantukan. Ha iki mbeyeyet mataku to. Lah iya. Kopi. Mangane yo. Kopi, aku ngombe kopi susu kok esuke ning Jogja iki sambut pendhak pom bensin tak ndeki ngopo. Kae ngomong bocah kowe. Nene ora ngoro-ngoro. Nyombe kopi susu ki. Yakin mandek ping pitu aku. Saben pom bensin tak ndeke. Kan arep kae pom bensin kudu kae. Kula wis mburi kae mau. Waduh, piyungan. Piyungan munggah tekan Gading mandek. Kayak ya ora ning apa-apane kae truk uran iki tok. Iwas kur lara ning weteng. Lah ya wis ora apa-apa. Tokake obat mari. Apa obate? Super Tetra. Obat mancer kok super tetra. Neng yo nyatane mari kok, Tru. Mari njur garing. Ndak dimatos. Yo dilanjutke sapa iki? Sus. Eh? Jum. Mosok wis rampung. Ayo, titik yo. Lha yo maksude iki dilanjut apa Bu? Bu Sus wae. Mangga. Mangga. Duh bautku tapal kudan ti. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga. Mangga, mangga. Alah mangga. Mangga, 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 mangga. Mangga. Duh lah karena anak gulungan buntet. Medanget engkang sa Mitra
khusus miki. Nangene. Wis sepuh. Ning suarane kaya ngrungokke suarane cah enom. Cara montor iki diganti karbu. Iki resik. Halo pendukungnya. Ya. Supporter. Lah yo. Aku tak leren sih orang omong. Ya, soalnya wis sore mau ngerol. Ya, ku wayahe ngaso. Ya. Turun wae. Yo nah, Bu. Wis miate wis ora apa-apa. Ya. Wes. Mirangaken. Baiki. Mas Gareng. Eh, wonten dawuh. Bojum. Injih. Injih. Ya. Wah, ya. Njenengan yen dibener kulo-kulo. Ngomong. Suara ngono iki ngampen iki tuku carane piye? Ngopo? Carane suara ngono kuwi men apik kuwi piye? Ngombe oli. Wah, tenan nek bayo. Enten jamune ya. Oh, ada. Nggih. Kandhane Mbak. Kandhane Mbak Yu wis takon, bojomu wis takon aku. Jamune apa? Sambel bawang. Wah, iki. Wis daerah kacar kono iki wis hobine sambel bawang, padha karo nggonku. Lah iya. Tempe diuyah bawang kae. Ya. Karo tahu diuyah bawang digoreng. Ya. Terus ngulup kamplong. Nek ana bekicot ya bekicot kuwi digoreng. Ya. Wes seger kae kek segone sego tiwul. Ya. Wes enake rasane baene, Truk. Dadi ngeles aku iki tadi. Ya. Campur pacul padune arep dan sepi turute padune ngelih wae ayo yo di wae wangi wangi nyala nyalanya manis kepan mangga ora apal kok eh ora apal sing penting ngrungokke to lho iya suwe-suwe apal iya kaya Mbak Yumu kae ngopo alah sambat ro aku kowe kok ora apal apal weh aku ki wong iki jane ki angel apale nek pisan krungu ngono iki kok terngiang-ngiang neng kuping jur penasaran kok iki apik men ya iki gendhing apa jane apik men terus apa goleki ya terus dirungak-rungakke terus ya dilanjut ya ombe Oh,
dung tang dung tang bandung nang yo di anu di dioper ngajengkan pakan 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 tak pakan kan pakan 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 Gereja anggere wis tangi Elisa guru gong ya ngapa wae kowe bangun ngapa ya yo Yeah.
buat konjur tangi tangi kabeh nek saiki aku ki ampuh lho reng ampuhe ganti aku ki turu dhewe heeh nek aku tangi wong loro sisi sapa mbok ora roh aku yen yo saiki bagianmu kowe gendinga sak dilemu aku ora arep melu-melu iya minggir ndak dadi obat nyamuk ya terus yo ame dulu kan minggir yo ora apa-apa wes senengane ora sak senenge Bagong sak senenge Bagong kuwi heeh iki mau ana pamundutan gubuk asmara yo seko Pak Suratman kuwi yo oh yo ora apa-apa nek ora kleru yo nek ora kleru kuwi yo bener rang la iya heeh yo anu Dek Mega yo wis ana ya ora apa-apa ndak yo yo Dek Mega ngasuk ki mau ana pamurutan gubuk asmara yo urung dipinangkani yo apa weh bahasa ngomong orang wes ora iki bagian yo aja wong loro ndak perang dunia ketiga ya ora apa-apa nggih saderengipun ngaturaken wilujeng enjang Mas Bagong nggih wilujeng enjang kadhe beda wae nyeluk aku beda pripun biasanya nyeluk jenengku Mas Dang tapi Bagong oh lah yo men beda oh lah lah ngono yo lah ngono pun kakang mangerten mengerteni apa? Hah? Mboten nak. Ora. Ngerteni apa? Ya ngerteni. Apa ta apa sing kena dingerteni ya? Aku kesel dadi payung e. Ora, lha sing ngakon kok dadi payung iki sapa? Nek kowe rapek. Sing ngakon kowe dadi payung iki ya sapa? Lah kowe rapek apa kak? Payung motor. Alah wis sembuh. Ya. Iya. Langsung mawon nggih Mas. Hah? Langsung mawon. Ya ora apa-apa. Ya. Nggih. Wah, kowe ora ngindaki aku kok banget.
Loh, lah sing ndek ngene ngomong jenengan ki sinten to nek? Wes kake wong arep mangkat ning Magelang. Lah kan sing penting wis moro. Dan ora meniliki. Ora ngendaki ngono lho. Meniliki. Dadi ana wong lanang sing perhatian ngono dadi. Loh, lah wong lanange wae perhatian ro wong-wong kok. Weh, kowe iki kewajiban mergo ya apa ya wajibe wong nek ning ngene iki lho, nunggu ning sir blincong ngene iki. Aro sapa-sapa kudu sing apa ngati-ati ya tegese ngati-ati ki ya dikon ngati-ati yo perhatian ngono ki termasuk ngati-ati ya Elisa wis seneng ya panggahan wae dene kaya diantemi ngono ki ya kene iki jenenge ya ya di lanjutke Iya mau. Jadi orang uang lenangi sih perhatian, jadi nengok maki jenak. Iya. Nah, iya. Lah diperhatiin malah memperhatikan uang liyoi. Iya. Jalan. Ayo Mas Pintu ngadek. Ya wes ayo dilanjutke. Catatan saksi. Semangat ki ming kowe-kowe ya. Lho, lah nyapa ra semangat ki wong ya semangat kok. Ya iya. Ya iya. Ya iya. Ngapa to iki? Elisa rengut kok. Oh iya dong. Oke, siap dong. Jaga jarak dong gue. Oke, siap dong. Jangan gitu dong sih. Pacaran. Cedet. Sinan. Apa yang gerwis esok ini ki semangat itu muncul. Iya matur suwun sampun katur. Ya, matur nuwun ros apa bagi? Mas Bagong. Oh iya, si ngomong gareng si nanti. Iya Mas Gareng. Ya apa apa. Ya, aku ngerti kowe loro kowe. Ya, loro, loro jawaban jero tuh.
Iso kayak periksa lenang lenang apa wedok ngono kira-kira. Wadak kayak apa wes. Yo suan bapak yo le. Yo kae kaya ana kewajiban sing kudu ditake. Yo. Tunjung trate pang